Prasasat lorong dan antok Jambi mojo ngomong amet kakumet datine kacor sawiti nanti kang suci masuk
Roy, Roy, tolong Roy sini Roy. Yang nari-nari tadi minta tolong sini dulu ya. Nenggal-galengan iki bina tetani wati kaca dengan tangan podo ngucapke janji senajan ora dadi nanging tresnaku tetap suci juang banget teko tenan ninggalke aku. Umpama kowe rambute aku sing dadi kuncite umpama kowe sikine aku sandal jepite suwe-suwe tarasake malah orang benar dewe dupet jaku apa yang kini uripku. Aja sangkang janji wong manis cepot among lapis alun rasa jagan mas ora gawe jual tresna wingi jebol among lambis kaya ngenteni nukuling campur emong seketika aku iki prasasat lara tangan tok jampi mbok aja among manis kakuwen dadine banjur titik ake tulasan dan kemahan citra beli pera kasa pilih sawiji ngendikan suci sanggung bisa kopi. Going
malah kan dewan Italia orang nyanda orang ngira kowe madat maling asmara tresnamu kang tulus suci Rama Jaga malah menjadi engkau penting nasibku kudu bisa negara seliramu nadyan napon ning ati nanging aku ra bisa nduweni hatiku wes lila lan tiada batas ku kalah nanging aku ragu mereka hatiku kepada tresno Dong sasi kasih kanku nganteni mau sliramu wong bagus nanti hati ringani montak saing pingin sumpah janji peperanganku sinengsen bintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku sabar ya nunggu tukang kendangnya dulu aja sanggampang janji walah apa wis ora kelingan sumpah janji pemarang Allahu Akbar
Itu yo. Awas kali kode lo lihat jakane Kak. Mata rupa bocah lewat jana gomoro, memandang kira-kira, Jakarta tandang, cumangga, jangkra semedra, liru permai, puswarga siangga, cuma karya angkat, karya ning praja, kore tertarja.
namun jaga mempelajari kudu bisa menegara sliramu najan dapat mengerti nanging aku ora bisa hatiku wis hilang takkan apa-apa ku kelara-lara nanging aku ragu mereka hati ku kepada tresno
Alon, alon. Ayo, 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 kancane dewe, alon. Alon, alon.